solusi isen-isen omah sing omahe minimalis 13 juta full sak omah, Bos. Ya, yo akeh apa wae Mas wi. Sing pertama meja kursi tamu. Nah, sofa, Bos. Iki sing ukurane 2 meter kali 2 meter. Bahane iki bludruk, Bos. Iki warnane iso milih ora iki? Bebas pilih. Lho, sing hitam ya eneng. Yo akeh Sing hitam ya eneng. Iki lho, Bos. Tuh. Akeh pilihane. Engko bebas pilih. Iki sing barang pertama. Ya. Bos, meja kursi makan sing 4 kursi. Lagi kok sing milih sing bulet ya eneng, ya toh? Sing persegi 4 ya eneng. Iki bahannya apa ki full kayu jati no, Bos. Jati nyel ki. Delok entek, Bos. Yo, nah percaya aku nek iki. Wis pokoke aja kuwatir nek karo aku ki. Ya iki sing barang kedua. Barang ketiga lho, Bos. Sing barang ketiga lemari baju sing bahan dari plat besi. Nah, sing kene gantungan, ki baju gantungan. Dhuwure ning gambalan baju lipat. Lah sing bagian kanan, Bos. Enek loker barang iki. Iya lho, Bos. Lho. Nakase. Yo aman tenan nek iki. Bahane full plat besi. Iki sing barang ketiga, Bos. Sing barang yang keempat iki lho, Bos. Spring bed boxy. Wis ana sandarane, ana kakine, wis garek ngewahi bantal, siap pakai. Iki metu garansine apa ora? Garansine 10 tahun, Bos. Iki lho, Bos. Iki. Nah, iki percaya tenan. Full pair, Bos. Mentul. Ya, iki sing barang keempat. Sing kelima iki lho, Bos, meja rias. Bahane full kayu jati. Eneng lacine, iya toh? Iya. Iki eneng pintune. Lah, iki komplit karo kursi lho, Bos. Siap pakai wis. Iki sing barang kelima. Jadi 5 barang cukup di harga 13 juta wis full sak omah lho, Bos. Iki DP-ne piro Mas kira-kira? Terus terang ae iki. Iya, ngene lho, Bos, nek karo aku ya. Ora sanggo DP, ora sanggo wong muka. Kirim alamat lengkap karo Sherlock, barang tak kirim teko omah lagi dibayar. Lah wong kire piro wong sakmene bijane mesok pokoknya ya, area Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Gratis kok, Bos. Iki tenan iki. Ya iya no. Jan. Pokoknya nek arek aja kuwatir. Barang dikirim dicek sik, lah nggak dibayar. Barang ora sesuai ra kayu jati. Balik nih. Tukune ning ndi iki Mas? Langsung masuk bio profil Sujud Mebel Nusantara. Oke, siap. Wis genah, Bos? Genah Mas, genah. 5 barang 13 juta. Siap.